Enak mau lo masuk nih. Masane wong Pondorojo enak-enak. Bukan masane Bu. Tak gunggung Bu, gen krungu suarane masane enak Bu. Sopo-sopo nek masane ono sing munggah. Lah iki yo. Nyuwun gedhe napa? Pripat Bapak? Mesake teman apa? Palaran. Palaran jeneng ngene iki lho. Oh, iki bagiane Bagas nih. Nggih. Insya Allah Pak. Insyaallah Pak nggih. PR ning ngagem boleh aku. Sak isane nggih Pak nggih. Mungkin kirang pas kula tak sinau melih nggih. Nggih, sebocah-bocah nggih niki bocah ge SD SMP tak jaki Pak. Tembange ngapain sing gede-gede yo angel. Cilik-cilik sing ngopene genah. Tukon es krim mangkat niki. Marai ta mriki kaca bocah edane Pak. Bocah edan, monggo. Senang sangat
Ari roti. Awas, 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 awas. Arep yo pijet gratis lewat.